biasanya kan kamu mengelekkan toh. Piye nek ngelekne? Yang udah makan gitu. Kok tadi ndak? Ya kesini dong, kesini dong, kesini dong. Mosok aku ning ngisor to? Lah ngono lho, Ya kamu nggak mau ndek ngisor, kamu mau di atas. Maksudnya iki salaman. Ya wes kamu di atas. Obatin kancare sang joro sando lalu diwasaning wanci Joko Slewah ya sang Jara Sanda den dusi kalian wujute banyu gege dadya dewasa gagah prakoso kalamun cinandra gumricik solahe hanggegirisi Hi o hi o hey
Hi, oh, oh, hi. Hey, hey. Hey, hey. Rumah Wahyut Jengyak sentro Kurang rupa Mangsa Kati Sampal keprapal Selo kapal lasak Satu lumayu mangungsi Kakiat kakudo Kang Joko Woi, telah ya. Byung. Ana apa ngger Jara Sanda? Miturut kandhane Biyung, Jara Sanda iki mung anakmu pupon, mung anakmu angkat. Lah banjur wong tuaku sing sejati iku sapa blakakno jujuro Biyung? Jara Sanda? Piye Biyung? Mangerti ya? Kowe kuwi sejatine dudu putraku, kowe kuwi dudu anakku. Nanging kowe kuwi putrane utawa anake ratu ing negara Magadha, jenenge Prabu Briyadrata. Prabu Briyadrata, iya. Lah yen ngono, tegese aku iki sejatine anak ratu. Iya, kowe kuwi anake ratu, anake Nalendra. Ewadene ibumu kuwi ana loro, ya kuwi sesilih Retnadi lan Retnadati. Yen pancen aku iki anak ratu, kenang apa kok aku mapan ana alas? Kok aku ora mapan ana kraton, Mbok? Amarga biyen lairmu kuwi ora wujud menungsa lumrah. Lairmu mung wujud separo-separo. Ya kuwi separo ngiwa separo nengen. Lah Prabu Briyadrata isin kalamun duweni anak sing wujude mung separo-separo. Tumuli kowe dibuwang ana tengah alas. Ing pengajap kowe bisa tumekaning pati. Nanging Gusti isih ngayomi kowe Jara Sanda. Gusti isih ngayomi kowe lumantar uluraning tanganku. Bayi tak rumpaka satemah dewasa, ya dadi kowe kuwi Jara Sanda. Weh, latiala. Rodo montapler kinetap duka yayasinipi Jojo bang mawinga-winga wangis
Wah, ladalah biang satelek ora pantes urip sing jenenge Bryudrata. Ing ngatasé manungsa nanging babar pisan ora duweni rasa kamanungsan. Mentala karo nasibe anak lakon tak poteng-poteng biatange setan Bryudrata. Jaluk pangestu, Mbok. Modiar kowe Bryudrata. Hei Bryudrata. Hei. Loh. Iki sapa? Wani ngadhang karo lakuku. Aku patih saka negara Magadha. Jenengku Patih Tameng Yudha. Patih Tameng Yudha, ya pancen bener. Ana manungsa gedhe dhuwur. Ngemprang-ngemprang kaya kidang, ngemprong-ngemprong kaya singa barong. Tumuju ana negara Magadha, jenengmu sapa? Aku Jaka Slewah, ya Jarasandha. Minggira nyimpang ngiwa utawa nengen. Aku arep goleki ratu Gustimu sing jejuluk Bryudrata. Kowe arep ngopo ketemu kelawan ratu Gustiku Bryudrata? Bryudrata arep tak pateni dina iki. Ratu ora duweni rasa kamanungsan. Gandeng aku patih ana negara Magadha kene. Maknane Patih Tameng Yudha duweni kewajiban rumeksa marang kawibawaning ratu. Sapa wae sing wani ganggu gawe marang keselametaning Prabu Bryudrata, Patih Tameng Yudha sing bakal dadi pepalang. Kakean cangkem. Yaksa kara rupa risedeng nalendra. Yaksa alalaku kang malaya ingkang iki sapa iki? Wanuh-wani ngrusak marang katentremane negara Magadha kene. Jenengku Jarasandha. Mestine kowe ora lali. Mestine kowe ora pikun. Biyen kowe nate mbuwang jejabang bayi kang wujude mung separo-separo. Anak kuwi saiki wis dewasa. Jenenge Jarasandha. Hayo, arep apa kowe?
Oh. Cara Sandha kowe anakku piyen? Oh, anakku wong bagus. Anakku wong sigit bocah jentara. Pun Rama nyuwun ngapura ya nang. Pun Rama banget ngunjukake rasa syukur marang purbaning Gusti. Awit anakku wis diwasa kepara gagah prakosa prawireng ayuda. Pun Rama wis rumangsa ora pantes dadi ratu. Ngendhaleni kendho kencenging negara. Awit aku ngrumangsani nata keluarga wae aku ora bisa. Mula kanggo srana panebusing dosa, aku bakal lumengser saka negara Magadha kene. Tumuli kowe dadi ratu mapan ana negara Magadha Jarasandha. Piye? Aku mbok kon dadi ratu. Iya. Ora susah kok perintah calone ratu ana Magadha ya aku iki. Nanging aku gelem dadi ratu. Jarasandha gelem dadi ratu ana negara Magadha. Yen wis mbok wenehi pisungsum, yen wis mbok kei pisungsum, gumlundunging ndiasmu Priyatrata. Ya Pak, ya jingan kowe. Rasakno pitanaku setan kowe. Sakno pitanaku kowe setan malas kowe. Aduh apa? Jiwa manjing Mutiar kowe. Rasakno pitanaku kowe. Mutar kowe. Sumurut adone nganggo kang sayati pepes pasko akhire jiwa manjing. Mutiar kowe wong tuwa ora urus. Tak beset kulitmu tak bleh dadi swalang-walang. Kulitmu bakal tak diadekke tambur. Tambur kuwi tak jenengke tambur Kiai Gurnita. Tambur Kiai Gurnita mau bakal tak papanake no Gunung Setyaka. Sapa wae sing bakal mlebu ana lalat dan Magadha, tambur kuwi mau bakale muni dhewe tanpa tinabuh. Iki Ratu Anyar Prabu Jarasandha.
Bremara mangusumya ngambrangang Kadi karonaning kaswasih ring marga Hamalagung Ore sang gandha mastrat maca lengleng lalu manguladi Surya mangrangsang waya Surya mangrangsang waya Umyus Hamara wayanto wiwit dina iki negara kene tak salini jenenge negara kene jenenge wis dudu negara Magoda nanging negara Giri Bajra tegese kekuatan kang gegirisi kabeh kawulaku kudu nyembah marang Sang Hyang Ludra ya Bathara Kala aku duweni idam-idaman aku duweni gegayuhan bakale mbekakak utawa mbleh ndase ratu 100 negara kinarya wujud bektiku marang Bathara Kala sing dadi sesembahanku. O Bathara sesaji kuwi kena winastan sesaji Ludra. Sesaji Ludra. Kanthi cara iki, kanthi cara Prabu Jara Sanda ngenekake sesaji Ludra. Jara Sanda bakal ngrangsang jagat. Lenga Patra Tawis sesaji ingkang sinuwun tak derekke mak. Ya surak sempiang bareng tumandang. Ya. Pentas
leng-lenging driya mangu mangun kung kanduhan rimang ler-lena tanpa kahanin ler-lena tanpa kanin yen tamtu lusa yen tamtu lusa mengko sang dyah utama Yayi Aji ing Ngamarta kirang langkungipun critanipun mekaten ing ajeng kula pun nyejarahaken larah-larahipun lairipun ratu ingkang hambek nista Budi Candala nuwun inggih menika ratu saking negari Giribajra ingkang ngajejuluk Prabu Jarasandha. Kula sampun nyariosaken wujudipun lairipun Prabu Jarasandha pramila saking menika Yayi Aji Ngamarta ing ajeng Kang Raka sampun mbabaraken menapa ingkang dados syarat sarana lumadining upacara syukur sesaji Raja Suya. Dene syarat ingkang angka 3. Dene syarat ingkang angka 3 nuwun inggih menika upacara syukur sesaji Raja Suya kedah mawi tumbal. Tumbalipun nuwun inggih ratu ingkang watak angkara murka. Mboten wonten sanes kejawi namung Prabu Jarasandha ratu wingking saking negari Giribajra kala wau. Menawi Prabu Jarasandha mboten dipun pejahi tartamtu Prabu Jarasandha badhe kedlarung-dlarung anggenipun badhe adamel rerisak wonten ing Madyapada. Awit menapa? Awit paduka Yayi Puntadewa anggadhahi cas. Nuwun inggih menika sesaji Raja Suya. Kamangka sesaji Raja Suya kala wau kedah dipun rawuhi ratu 100 negari. Lah ing ripalenggan sakmenika Prabu Jarasandha inggih kagungan gegayuhan ngawontenaken wujudipun sesaji ludra. Syarat sarananipun sesaji ludra kala wau nuwun inggih bekakak utawi nyembelih ratu cacah 100 negari. Tegesipun syarat sarana sesaji Raja Suya kalian syarat sarana sesaji ludra sesajinipun Prabu Jarasandha menika tabrakan utawi cengkah. Sing siji arep ngrawuhke ratu 100 negara, sing sijine bakale nyembelih ratu 100 negara. Pramila saking menika duh Yayi Prabu mboten wonten margi sanes kejawi namung Prabu Jarasandha ratu ingkang dados suker taning jagat memawalaning bawana kedah dipun sirnakaken. Nuwun inggih Koko Prabu mangestakaken dawuh sawergung asirajanma mangsa baranga Koko Prabu Kresna anggenipun budidaya kang sarta angreka daya murih prayoganing lampah. Kula badhe nganti Kang Rayi Jodipati nuwun inggih Yayi Werkudara dalah Yayi Madukara Yayi Janaka Werkudara. Jlitheng Kresna kakangku ana dawuh mopo? Kantinen anak-anakmu aja nganti keri. Iki mengko kok yen negara Ngamarta katekan mungsuh saka Njaban Rangkah iki wis cetha ngegla kang tanpa warana lamun musuh kuwi mau utusane Prabu Jarasandha. Mangkono Jlitheng Kresna kakangku. Ya Werkudara pancen kawara nyata. Dina iki kalamun ana mungsuh kang anekan negara Ngamarta arepe ngerangket Yayi Puntadewa lawan panjenengan ingsun Kang Sarta Koko Prabu Baladewa iki cetha kalamun ta utusane Prabu Jarasandha. Nggo sik Kresna. Kok iso aku melu arep dirangket,
arep ngerangket Yayi Puntadewa, arep ngerangket kowe, arep ngerangket aku barang iki. Sing ndok karepke piye Kresna? Sak mangke Prabu Jarasandha sampun kasembadan ngerangket ratu cacah 97 negari. Prabu Jarasandha wis kasembadan ngerangket ratu cacah 97 negari. Kagem jangkepipun mboten asanes niki mengke Prabu Jarasandha ngutus Ratu Srayan. Kagem jangkepipun kinarya upacaranipun Prabu Jarasandha ingkang winastan sesaji Ludra. Prabu Jarasandha badhe ngrangket Ratu Ngamarta, Yayi Ajeng Ngamarta. Ingkang angka kalih badhe ngrangket kula Ratu Ndwarawati kang sarta ngrangket Paduka Kaka Prabu Baladewa. Edan aku melu hitungan. Nuwun inggih, lakar kados mekaten kasunyatanipun Kaka Prabu. Edan. Nek ngono, aku tak melu kowe. Aku tak bebarengan melu kowe kelawan Syah Werkudara, lawan Yayi Janaka. Yen iki kono musuh saka Jaban Rangkah, Baladewa bakal melu jemangkah. Baladewa bakal melu kumrembah. Nuwun inggih ngestaken dawuh Kaka Prabu. Werkudara, Jliteng Kresna kakangku piye? Lan Yayi Janaka kula wonten dawuh. Donjeng Kaka Prabu Ndwarawati. Lemu dandan aja mbok kendhoni tumuli kencengana. Iki mengko ana Ratu Srayan, utusane Prabu Jarasandha bakal gebak peperangan mapan ana ing negara Ngamarta kene Yayi. Yo yen pancen mangkono ora sah dadak kesuwen. Werkudara bakal nganti anak-anakku Antarja, Gatotkaca kang sarta Antasena supaya njaga marang tapel wates negara Ngamarta. Yen iki mengko ana bobol barate perkara, Werkudara kang jumangkah pun kakang ora gelem keri Yayi. Yo Baladewa kakangku melu jejaga marang kayuwananing negara Ngamarta. Yo pramila saking menika duh Nyai Ajeng Ngamarta kang ngraka nyuwun pamit badhe jejagi wonten tapel wates negari Ngamarta sarimbet kalian Nyai Jodibati dalah Nyai Madukara. Nuwun inggih mangestokaken dawuh duh Kaka Prabu. Mugi-mugi ancas utawi gegayuhanipun para Pandhawa anggenipun badhe ngawontenaken upacara syukur sesaji Rajasuya sageta kasembadan satemah Ratu 97 negari ingkang sampun kasembadan dipun rangket kalian Ratu Angkara Murka Prabu Jarasandha saged keluar saking penandang duh Kaka Prabu. Nuwun inggih mangestaken dawuh Yayi. Gandanya sekar kehadung
rekata Dian Bratasena kampuh poleng bang bintulu adi sarira ngamula tumong kodhek wok simbar jaja yen ngandika gumalegra kaya guntur kadang panenggak Pandhawa kaya lindu yen maharis anakku kabeh Antareja Gatotkaca apa dene kuwi Antasena wonten dawuh Rama Kyai amiji keng putra ing jangkar bumi kula pun Antareja kula pun satriya pringgondani kang putra kula pun Gatotkaca cumadong dawuh duh Rama Kyai ana apa dawuhmu Pak apa ana kewajiban kang kudu ditindakake kelawan para putra-putramu kabeh kok nganti kok klumpuke ning kene Mara Gage rungokno ing ripalungguhan iki dina iki ana pakaryan kanggo kowe kabeh dina iki manunggala dadi siji kelawan barisan Ngamarta Dwarawati lan Mandura amarga sajake ing ripalungguhan iki Ngamarta bakale ana pasulayan bakal ana utusane Ratu Angkara Murka ya kuwi Prabu Jarasandha kang bakal tumeka ana ing negara Ngamarta kene kowe kabeh dadi bocah nom aja nganti duweni pitakonan negara wis menehi apa karo kowe nanging pitakonane genti diwalik kowe wis labuh apa marang negaramu makaten Rama Kyai ya pancene bener kaya mangkono muga-muga antuk pengasih saka Gusti ingkang Maha Asih satemah pepunden-pepundenmu para Pandhawa dina sakmengko bisa kasembadan apa kang dadi sedyane anggone bakal duweni gegayuhan luhur bakal ngenekake upacara syukur wujude sesaji Raja Suya ngestake dawuh Rama Kyai budhal dina iki aja nganti kaya bocah cilik ngestaken dawuh Rama Kyai kumreh kang bala lumares budhaling wadya kuswa warna-warna busanane sakehing prawasya abrabusana nira swarane rame gumuruh pindha ombake samudra
ya.
hi. Hey. Hot. Ho ha hi. Yo, maju.
Oh. Umyung swaraning wadya kang lumampah kuntul sajara tata tanjaruk ong tenira maparna ong dwaja miwang bending ungkung aresang aragyana pate kang minangka cucuk ing prawadya bala Yayi Yayi kadangipun Kakang Yayi Dimbaka ana dawuh apa Kakang Kakang Hamsa nimbali marang aku adimu Dimbaka lan kowe abdi kinasih Togog Teja Mantri kula wonten dawuh sinuwun Prabu Hamsa amiji kula pun Togog Teja Mantri mbelung siap juragan ing ripalungguhan iki ngestu padha dawuh kang sarta pangandikane Ratu Gusti saka negara Giri Bajra ya kuwi panjenengane Prabu Jarasandha anggone duweni gegayuhan bakal ngenekake wujude sesaji ludra dene syarat saranane supaya lumadining sesaji ludra iki ya kuwi kudu mbekakak utawa nyembelih ratu cacah 100 negara pancen bener kaya mangkono Kakang Hamsa malah dina sakmengko aku kelawan kowe Kakang Hamsa wis kasembadan. Aku kelawan Kakang Hamsa wis kasembadan ngrangket ratu cacah 97. Ratu cacah 97 negara wis kasembadan manjing ana ing pakunjaran negara Giri Bajra. Tegese kurang 3 pancen bener Yayi Dimbaka. Dina iki kanggo jangkepe ratu 100 negara manut dawuh pangandikane Prabu Jarasandha ngersake